Wong agung eksi diantul-antul rapi sakumpul kang Mbak Uun kaya nganggo irama dalem wonten dawuh Pak Mulyono menika ingkang ngrawuhaken Bayu Aji. Oh ngaten. Nggih. Krawitanipun nggih saking mriki. Oh nggih. Yatmi gak melu kae. Tapi kula dereng nate dijak. Iya, somben. Kapati amal iyo mampir apa sida apa ana mampir suara kok eloke kaya ngene bin nafsu tapa buka-bukaan ojo ditiru bersising kasojo dan napi eksian duwe bojo nanging ojo yang esok matur nuwun iki gilirane anu Pak Mulyono ngersakne lagu sing enek apa nduk iya ngersakne lagu sing enek nduk kalau saya itu nggak bisa nyanyi Pak nggak apa-apa joget aja nggak apa-apa mau minta lagu juga lagu apa bingung ya lagu lagunya aja ya apa nduk ya sing nganggo ngono lho apa Sabtu sore biasanya beliau ini oh kancane oh niku dandel niku biasa lagu dandel ya oke apa nduk ya enjeran ya akan mikir iku angel oh niku riyen nggih ayo Sabtu sore ya tak